Wayah sore bolang janganan gawe lawan sego jagung. Halo Cah, balik maneh ning konten Mbak Titin ya. Iya ya Cah, sore iki aku apen njipuk kates ning karangan kidul omah. Lho, kates gudi-gudi ning ngene ora usah tuku. Lah nek ning pasar tuku ya ora oleh 5.000. Lah ning desa ngene iki ya alhamdulillah sembarang janganan ana nek gelem ngene iki penake Cah, ora nandur ning ya melok panen. Piye kowe ape njaluk ngujanganan? Rene-rene tak kei. Iki lek njupuk kates ora dhewean tapi dikancani karo tonggoku dhek ya ape njaluk siji dadi ya wis melok ae mesisan njupuk sing rada akeh dan alhamdulillah sak tas iki bek isine pok papat Cah. Iki engko kena dienggo masak wong sak RT. Wis entuk akeh ayo mulai. Dan ikilah hasil leleh kumbolang sore iki mang ana lamtoro, ana kates, ana rembayung, ana kacang, telo pohong karo kembang gedang. Nek sing liyane kaya lombok karo onclang ki ya tuku Cah, ora nandur dhewe. Janganan sakmene kae iki mang aku ora tuku Cah, iki mau lek ku golek kabeh ning karangan. Dadi iki ceritane, janganan iki engko ape tak nggo lawan sego jagung gawe mangan-mangan bareng ning sekolahan TK-ne anakku. Soale ibu-ibu ning sekolahane anakku iki padha njaluki mangan sego jagung bareng-bareng gawe acara perpisahan sekolah TK anakku iki sing wis ape lulus. Kowe iki engko percaya apa ora Cah nek janganan sakmene kae iki engko tak masak kabeh? Percaya apa ora? Iya Cah, iki engko ape tak masak kabeh, katese iki engko ape tak jangan lodeh. Terus lamtorone iki engko ape tak oseng-oseng karo gereh. Lah nek rembayunge iki engko ape tak urap karo kacang. Kan ora ketinggalan iki engko kembang gedange ya ape tak oseng-oseng pisan Cah gawe imbuh lawan. Krono iki engko ibu-ibuke akeh, dadi masak yo akeh. Lah katesku iki mang wis bar tak onceki, terus tak irisi, langsung ae iki tak godhogno banyu, ape tak godhog dhisik sampai medhok Cah. Dadi engko nek masak kari satset. Bariku nyambi godhog kates, iki aku ngirisi lombok. Lho, delok le lombok kule ngirise sak wakul bek. Lah ya piye rombongan ibu-ibuke ya akeh, ana wong 35, dadi ya tetep ae nek gawe panganan ya kudu akeh Cah. Timbang kurang tak ya angur para luweh le, ya po gak. Iya Cah, kowe engko nak penasaran karo teloku ki engko ape tak gawe apa? Ape tak dempel Cah. Apa iku dempel Mbak Titi? Dempel iku lawan sego jagung Cah utawa gorengan sing digawe teko telo pohong sing diparut ditambahi karo glepung jagung terus dicampuri teri teles utawa rebon teles Cah. Kowe nek ape ngewangi aku rene Cah tak enteni yo.